selawatan sauten. Romo suwadok biasa lho. Yo nek selawatan. Ya sing bakso brang. Iki leran melurono masuk iki. Penyanyi malah ngomong iki jenenge sapa bulu. Terus ngono. Piye? Kayak bokong ketek. Iya, ini kayak bokong ketek apa meneh bokongku kowe. Aku selawatan sauten. Yo. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulil. Salatullah salamullah. Jadi kan nyaut, maksudnya nyaut itu tidak ganti tangan. Lah gawe Saat gaya lambe lho, saat gaya lambemu lho. oh alah nyampe di lambi. Iya, saat gaya lambe lho. Salatullah salamullah. Adi yo. Kasih itu. Mati. Cek. Wong kok iso malah dendho kancane. Terus ngambil lambi. Cangkem mangap ya portal. Baterainya Bilani. Udah ngecek. Iya. Aja nek ngono. Oh, kayak kesenengan ae. Wong ae. Dol timuku. Mas minta to, kene apa ini? Aku sing adol, aku sing utang. Pencet paling ora. Adi beli yo. Salatullah salamullah Ala Tuhan Rasulillah. Salatullah Salamullah ala Yasin. Habibillah. Alah pintere Mas iki ya ampun kok pintere kaya ngono bintang tak bintang tak Nadane hitung-hitung. Seneng aku kowe iso selawatannya aku melok bangga duwe kanca kok pinter. Pinter aja pondok lah. Salatullah Salamullah. alah Mas iki ya ampun bintang tak Salatullah Salamullah. sapa ora Aku siap-siap. ala Tuhan Rasulillah. salatullah Salamullah. ala Yasin Habibillah. enak dadi Pak Lurah Saben dina sregep ngibadah. nyambut gawe lurus dan terarah. Mugi-mugi pikantuk barokah. Allahumma Amin. bareng Bu salatullah salam enak burung nah betul jet lho iki go bas enak enak kan iki sing kiwa dipitek mik pepekne iki tengah lah ini enggak sampai aku was pilek nih ijo kok mesti gila nih kancane ki lho iki kok dipitek saiki ngene lho enak kita nih kucing ukuran nih kucing ukuran aku nyali aduh
Kowe liyane ngebas. Kecer iso. Iso tenan? Salatullah salamullah. Tawa senang. Salatullah. Tawa senang. Salatullah. Ngapa? Apa? Wes. Perewes. Salahe ngejak sholawatan wae. Pak Lurah dibantu Bapak RT. RT digawe lagu. RT iki penting rukun tetangga ujung tombak pemerintahan kok iso kuwi nek surat-surat ora njaluk tanda tangan RT. Orang nang tanggapan ditanggap RT. RT kok iso. Pak Lurah dibantu Bapak RT. Kerjane abot sithik bayarane. Apa maneh nek oleh bantuan BLT sing diwenehi mesti